mata. Ajur nek. Lah iki potongan sir netok to, ora sampe tandis balu. Ora bali nek wong blak sir ngono tok. Iki anu lho. Anu sak campuri banyak anu. Masak apa iki? Cari-cari. Siram mau jare. Ki ngerse iki lho, iso kae. Iya, kan belum sampai resik ya, belum sampai resik. Iya karena tiunah ini nangis.
Dan terus lah. Yeah.